Waduh, Dik. Gak usah mikir sing ora-ora. Sing penting ayo bebarengan menuju hidup bahagia. Bunga susah ya dilakoni bareng-bareng wong loro. Ojo gampang nangis ya sayang. Nggih sayang. Aku ora bakal membuang. Aku tetap setia karo sliramu, Dik. Aku ya setia kok sayang. Ayo Din. Tarik Mas Barudin. Tarik Mas Barudin. Tetes banyu Sinden. Ayo nyambut gawe sing semangat, ojo kakean sambat. Ben aku awakmu kabeh iso ngrasakno nikmat, oke? Oke. Ayo dijalani, dinikmati dan syukuri apa sing wis ana. Ora usah iri karo bencine wong liya. Mergo kabeh iku ana takelane dhewe-dhewe. Ngono ya. Oke. Sinden. Ojo lali bahagia, oke? Oke. Ayo, cari Mas